Maling Bronfit modus dadi dukun dilakoni barek Agus, warga Gurah Kediri. Deng lakoni aksi pelokotan nang korban Wantini, warga Watu Bonang Ponorogo. Nek loro kanker sok ditambani barek alternatif. Akibatnya korban mehai kelangan Bronfit metike. Lama ya pelaku ngejak gendaane melok nglakono aksi pelokotan langi niki gendaan gak malah sing bener malah wajur kabeh ngene iki opo ning? Lah iya ning aja ditiru ya Cari. Kasus pelokotan iki dikawiti pelaku Agus ketemu barek ponakane korban Khairul nang salah siji sendang umbulan nduk Trenggalek. Pas iku Agus mbujuk Khairul nek loro kanker korban iso ditambani. Singkate Agus wis mulai action majak dadi dukun profesional nambani lorone korban. Tapi Rila, ponakane korban liyane, wis curiga karo pola gawene Agus sing pas nambani gelek maca ayat-ayat suci. Padahal gak tau ketok salat blas. Rila ngomong, ancen Agus sempet borong jajanan nduk warunge ambek bayar duit 500.000 supaya dekne tambah percaya. Tapi sakwise iku Bronfite korban ambek mas-masane sing nilai 950.000 terus duit cash 777.000 repis kasil digaweke plas pelaku. AKP Rudi Hidayanto Kasat Reskrim Ponorogo njlentrekno, saiki kasuse wis direpotno nang pihak Polres Ponorogo gawe dislidiki luwih jero. Gak mbathok wektu suwe, pelaku Agus ambek kendaraane sing melok nglakoni aksi pelokotan kasil ditekep nduk Nganjuk. Maya maneh Sherly, kendaraane pelaku juga dek minggat teko omah barek jek diteleki barek wong tuane. Kaderui Sherly kendaraane pelaku wis sak taun iki minggat teko omah. Akibat teko kelakuan kriminal iki, rong tersangka dijerat barek pasal tumpuk kaitane barek pelokotan ambek penggelapan. Sing intiman hukumane 7 taun urip nang Wali Ruci Wesine Negara. Yoga Karim, JTV.